Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. Aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul, betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang po bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, nggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya, iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresnan iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela, gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis, Mas? Gela. Gela. Weh. Oh, pasti nanti. Oh, jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan. Saiki ya Bu ya, ndek mau arepe munggah Bu ya. Ndek mau chat, "Dek ini kan cantik, mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira?" Romangsaku kok. Selamat malam. Wilujeng dalu Dik Nike. Selamat malam, sugeng dalu, good night, Ayang Akbar. Yang paling ganteng sendiri. Oke, gantengnya nek sendiri. Nek karo kancane ora. Heeh. Sowan nang Wonorejo, Dik, dusun Wonorejo. Iya, benar. Di Kecamatan Kepong, Desa Kampung Baru no lho. Lah ya dusune. Dusune Wonorejo. Oh, dusun Wonorejo, Desa Kampung Baru, Kecamatan Kepong, Kabupaten Kediri. Ya. Iya, terima kasih banyak. Ini acaranya kalau boleh tahu? Bersih dusun. Bersih desa, bersih dusun. Ya. Ya. Didoakan dulu buat semua dusun Wonorejo, khususnya warga Kediri dan sekitarnya. Terima kasih banyak karena sudah mau hadir di malam hari ini. Tumplek-blek sekali nih Mas penontonnya. Nggih ta, Dik? Iya, sampai teko mburi kono jajal sampean malik. Lah ya akeh. Ora ketok malikmu ngono, ketok bokongku malian. Lah iya, sakmono ya wong tok ya. Iya, nek sing gawe barang. Ya ibu-ibu paling banyak. Ibu-ibu paling banyak Mas Akbar. Ya didoakan semoga sehat semuanya, panjang yuswanipun, mugi-mugi rezekine kathah barokah, turah-turah, ora lokaning malah kebak. Mugi-mugi ibu-ibu sedanten teng mriki sageta nimbali wayangan piyambak-piyambak. Loh, Mas, niki teng desa sini itu di mana ini? Di Kepong. Di Kepong ini ada banyak acara, Mas. Oh, ning Kecamatan Kepong. Malam hari ini wayangan. Ya toh? Dek wingi elektun ini bolak-balik. Soalnya akeh wong do rabi ning kene. Oh, usum wong rabi ya. Besok di tanggal 5 ada juga jaranan Mayangkara. Heeh, bintang tamune nikan Salindri Mas, tenan nih. Oh. Bisa ditawake ya Bu ya. Ya Bu ya. Delok ya Bu ya. Rumahmu dari sini jaraknya jauh atau dekat? Wah, dekat sekali. Hanya 1,5 jam. Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus, iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Ya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu, kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadon jejer aku sing disang duduk raiku ae. Susune. Hei. Masalah iya. Lah wong sampean iki lho Mas Akbar ya wong dikangeni ya ndak
ndak paham sampean iki diceti, tak ceti ngono ra gelem bales nyapot ajane. Ya bales lho jane. Kan ya lara to Mas atiku. Oh alah. Terus ngene iki lho. Masa sampean ndak kangen to ambek Aduh. Sik to. Kayak iki niken ki VC aku. Lah wong aku pas latihan kayak pas latihan nyapo jane. Ya jane. mbok aja diomongne ngono iki aku kan malu to malian. Terus VC terus mari ngono ditolak kan malu to aku ngono kuwi malen. Kayak rumangsane aku cewek murahan terus VC ditolak ngono kae kan. Emang gue cewek apaan? Luar biasa iki lho, matur nuwun karo Pak Kasun. Iya, terima kasih banyak buat Pak Kasun, Ibu Kasun, Bapak RT, Bapak Lurah, Ketua Panitia, Ketua Panitia, Bapak Kapolsek itu, semuanya terima kasih juga sudah hadir semua Mas hari ini tuh lengkap sekali ya. Oh iya. Iya, begitu. Ngene aku ndeloki statusmu WA anu. Sampean semakin kesini semakin naik daun ya ta? Amin. Semakin naik daun. Dadi iki delok statusmu tok iki jadwale padat iki aku delok statusmu tok iki wis kesel. Padahal aku ora nglakoni nggur deloki statusmu tok. Ya makane lek aku capek gitu kan butuh support darimu to, Mas. Ngono ki mbaya pengertian, Dek semangat apa piye ngono. Ndak dirimu panen dirimu tok sing pas main ngono sing nyemangati aku. Ngono lek aku sing main ngono ndak disemangati. Aja demeki kene lho. Lah nyapa ndi sing ndi? Kowe demeki pipiku sing obah duduk pipi lho. Endi? Mbok kaya enek mak klepok. Aku delok dong. Hei. Wes rusak lan tadi datang sini jam berapa? Aku tadi datang ke sini jam pinten nggih Bu wau nggih? Oh jam maghrib engko wau maghrib. Napa? Sak bibare maghrib. Oh, sak bibare maghrib. Jam 10-an wau. Wah. Sik to, aku ki tanya umurmu piro to jane? Umurku berapa ya kira-kira? Heeh. Mas Akbar berapa? Aku 22. Oh, aku 21. Alah, kok modelnya dipas-pasne ngono kuwi lho. Tontonan umure piro? Aku 21. 21 tenan ora. Ndak kemarin aku 15 tahun. Bayo. Sekarang 16. Nganu Mas. Piye? Satu hari umurku bertambah. Oh, lah umur 16 koyok ngene itu terus nek kuliah ora mangan dosene. Ya lek dosene klem dipangan ya iya. Sadurunge mangan dosen mangan aku sik. Wah, apa to Mas Akbar ki apa to? Gemes aku. Kediri ki gone seniman, Dik. Heeh. Padang seniman. Bahkan kemarin aku mendengarkan HUT Kediri itu wayangan 3 hari katane. Wow. Aku denger. Bagi nyapo. Lo kan yo kaget lo Mas Oh, Kediri iya. lo Kediri lo iso 3 hari wayangan ya. Full itu 24 jam. Ya. Wah. Dulu itu ada sinden dari Kediri yang terkenal zaman dulu. Wow. Siapakah itu? Namanya Bunyi Kartini Sabdose. Kowe iki nyapa kok? Ora tak apa-apane. Sapa Mas jenenge Mas? Bunyi Kartini Sabdose. Bunyi Kartini Sabdose. Kartini. Iya Kartini. Kartini Sabdose. Itu dulu itu muridnya Pak Narto Sabdo. Oh. Itu terus? sudah melanglang buana. Okay. Bahkan itu namanya sinden dari Kediri muridnya Ki Narto Sabdo, ya toh. Jadi gitu. kondange Bu Kartini Sabdose kuwi mergo srawung karo dalang-dalang. Sering kumpul dalang-dalang Pak Narto Sabdo, Mbah Panut Nganjuk. Mula sampean nek pengen saya melejit, sering kumpul aku. Mas ngene Mas. Yeah. Wong aku lo biasane lecetan mbek sampean. Mas di mana ngono sik repot ngono. Lah terus piye lek ku kumpul ya kok iso. Wong ben dicetok sik sibuk, sik repot. Ngene lho, Oh iki kok gayamu ki lek pas dalang ngene iki dolan mbek aku ngene. Ngobareng dicet lho Mas ndak respon belas.
Tenan. Ora, ngene lho, aku ki nek nggur ning Aku chat. mendingi cetan karo Kolil ka. Cetan karo sapa? Kolil. Sama bapakku to. Bapak tercinta yo. Ora ngono nek Dik Niken. Aku ki nek nggur chat tok, iki kadang-kadang ki nggur linu tok ngono tok. Dadi iki Lah chatku ki piye kok iso linu kabeh lho. ora maksudnya ki nek nggur kakean rencana kakean anu iki kadang-kadang tidak terrealisasi ngono lho. Malah kadang-kadang sing dadak ngono kuwi malah iso dolan-dolan ayo butuh dolan ngono. Wong didadak aku nek sering ning Solo no. Yo ngono kuwi nyusul ning Solo. Emang kok disusul ning kono enek nganune ae. Ora enek. Ora enek ya. Ora enek ya. Heeh. Nembang aku kangen suaramu. Kangen suarane apa kangen wonge? Ya sekabehane ya to. Lek kabeh ora disangoni. Alah, ya kan sang ora kudu duit. Aku lho ndek ulang tahun lho Mas Ramo kado piye to masuke? Lah aku nek wingi bar lulus anu kok ya ora mbok kado, bar lulus kuliah. Tak kado buket no. Buket apa bareng tak buka? Loh, buket sempat kemamel sing napani genap Pak Kolil lah ya. Sik to wingko salah kirim wingko. Ora Mas. Wah, buket kok tak buka isine sotek no. Yang ada sayapnya. Ya sing penting kan kayak hadiah to. Oh, lah mosok arep tak nggo apa? Masker. Oh, ngono. Corona ra doyan kuwi. Gila iki lho, maskeran sotek iki lho kok iso ki dicantol endi ora pliket kabeh iki. Guys, Nembang. Bowo, warga kene yang ditunggu suaramu dan aku pun juga yang menunggu suaramu. alah Mas Akbar kita berpelukan dulu dong. Berpelukan. Halah ngene iki sinisin kok lek wis ning isor panggung Dik Niken. Mosok aku ngono kuwi. Ya ngene iki karo kudu jaga wibawa, jaim. Nek ning jero ruang wong loro ya beda. Tak jleng. Aya, nembang Dik. Apa? Bawa yo, apa yo? Apa Pak? Sinden bocah. Oh, Mbah Sukron nyune. Ana sinden tung. Palaran Mas. Oh, palaran. Siap. Pelok. Ana sinden isi abang. Ngapunten Pak nika digantos bawa nemen mawon nggih. Lho. Apa enek bawane nemeni? Hah? Nemeni apa enek bawane? Rol itu bawa. Oh, iya. Seperti itu. Oh. Boleh minta nadanya Mas. Aku kalau bawa itu sekarang nggak kuat loh Mas. Oh, enggak kuat. Iya, soalnya ini Apa butuh napas buatan? butuh Mas. Dipancing sithik kok langsung. Aduh, kingko. Aku kingko medun wayangan jariku teles kabeh. Nyapa? Wes. Aku siswi kaya banci ngene yo gragas. Ora. Ndak gareng ngene iki saking sayangku ambek sampean. Oh, Mas. aku juga sayang. Orang sayang itu kan bisa membutakan segalanya. Betul. Tresno iku buta. Heeh. Apa iki nembang kok bebas wae. Bagaimana kalau kita paring yang seragenan dulu aja? Oh, gitu. Iya, tapi ndak usah bawa. Oh, enggak usah bawa ya. Nanti bawanya biar Victor aja. Oh iya, untuk salam membuka dulu ya. Iya. Seragenannya apa? Boleh Wisatresna aja, boleh. Wisatresna. Oh, tadi sudah ya? Oh, belum. Ya wis ora usah ngegas bedil men go. Wisatresna ya iso, ninggal katresna iso. Itu aja wis, gela aja wis. Gela. Lali janjinya aja wis. Mas, apa gela wis Mas? Gela. Kowe Oh, pasti nanti jenengan kok yo update, Mbah. Jenengan kok yo nonton videone, Masya Allah. Top, Mbah. Top nggih. Luar biasa. Nanti kita pas habis Wisatresna nanti duet sama Victor, nanti full duet sama Pak Dalang nggih to, Bu nggih? Nggih. Setuju nggih, Bu nggih? Allah. Dhisik ngono Bu ya, Akbar Ibu ya. Ditunggoni pacare gak gelem duet belas karo aku, Bu. Tenan.
Iya Bu ya, Dek mau arepe munggah Bu ya. Dek mau chat, Dek ini kan cantik mengke duet nggih sembuh arang sampean wis to pira. Romangsaku kok. Ayo dikasih seraginan dulu. Wes. Romangsaku kok ngudal-ngudal wadi Mas aku. Oh ning kene rene ge kalah-kalahan dalange ae. Ayo Gela. Gela. Sama Strabata. Seraginan ya tublak tak. Yuk gelo Dik Niken Salindri ya go pembuka. Lagu gelo. Iya gelo. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tuwa Anu Pak Kasun. Belum. Oh belum diaturi minggah. Mergo iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Kowe kelakon Kasune turu jobong kok. Oh, Pak Kasunnya tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak nggih. Nggih. Anu Pak, komentar sepatah dua patah kata. Iya, monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh, kancane niki. Nggih, bola Niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih. Sing tasih lenggah. Niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Bapak Kades. Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten? Mumpung wonten napa panjenengan ki Mbak? Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih.
bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur Saya suwun tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo, Duit duit nggih nggih monggo. monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem- Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srepeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak wau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duit napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. iki. Bapak ijen koyo apa to, Papa? Beh, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung Iya. set ngoten nih. Matur sembanuan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak, wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kalau kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Ya Allah. Sen. Bapaknya abang kula biru. Oh. Sembanuan. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke diga. Nggih. Luar biasa, Pak Lurah. Bedut jan Monggo, santen sae, Pak. Sinten wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe nggih. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah. Sapa mau? Heeh, Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, Ah. benjing mesti ngrasani. Heeh, Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeliatin apa? Mbakne Ampun, grogi, wayu Pak. tenan Mbakne. Wah, Ah, domongi. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalangi ra ngelem aku. ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng
warga seluruh desa Kampung Baru. Wekdal menika bersih dusun nggih. Nggih. Supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih, Bapak-bapak nggih. Nggih. Kale tirose biar ini mau pripun? Mboten nyaur. Lali biar ini nggih. Pak Lurah, nggih. Sing nyemutken nggih. Nggih, nggih. Pajak ta? Nggih, nggih. Anu bucange. Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih. Wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun. Nggih. Mbok bilih warga kita nggadahi napa niki? Istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo Monggo. jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas jenenge Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to. saya sungguh ganteng. Lah, domongi yo. Lungiting Asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Domongi yo. Durung disawar mung ora ngelem e. Masa disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, ngomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Lungiting Asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Padang mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Mas. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Pak Asline pripun? Lurah milenial iki TikTokan barang nggih. Niku kan panjenengan niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. asilie lintune niku napa malih, Pak? Sampun. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no pale. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah napa to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Yo. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya. Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencretne ini kan Salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa ta jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Ganti mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok
kok masalah. Ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik Niken yuk digarap. Luar biasa. Terima kasihan. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene? Arep balik kok diadang. Arep balang. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh iso. Heeh. Wes malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hake. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti di iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu lho, Saron Lemu. Kuwi sing nulis lirik. Rumah saku ki ya, Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilian, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilian ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho, Ngadeg kok ngrene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok, Le. Kon ngadeg angel ramok. Ngadeg kok. Wes ngadeg to, Bang. Ngene. Oh, jarit lo iso diitung lho rong jengkal lo, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penaan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wow, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Acara rono Mas adewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas ya. Oh, nyerimpet toh. Ayo Le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cah, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake kong dimiknya yo. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adewe menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono. Anak adus piye? Ya jugur sluluk. Jajal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. jajal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahlam karo Niken Salim. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Iki aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing, betul. Kok malu kucing gitu. Jajal dinikmati suarane kaya apa. Bawani jajal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal.
Urut. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya ya. Oh. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama. Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang yang iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik no ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu niken. Oke. Terus. Mong sliramu kang dadi telenging ati. Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane. Tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak Dewi iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri pesek. Ayo kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Sewager. Wah, jan. Padahal lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polane. Piye. Walah. Lah, ngejrati sikil. Macek ya, macek. Apa isine? Macek rene, macek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Isa apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Lanjutno. Oh, selawas sanggonku nunggu. Astagfirullahaladzim. Beda kuat aku Mas. Jan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur. Gegerok ombone ram to. Ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel sama. Pegah kok. Rame ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledor. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok ndep apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono iku. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dek, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke ya. Tanah kono. Mamah niken. Piye Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to? Yo alhamdulillah kuliah Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kaya Iki lek botol. saling guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Mbak piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Bagi ki pacare lho. Soalnya to, tak kira aku mbokne. Wong mbokne ki ning kene kok.
Mboke kok loro gitu. Yo, lah ngepi. Gas apa ya lo Mas? Ora. Kok iso loro ki lho iki Pak? Ora. Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan. Mata enggak koclok. Los pokoknya. Yo. Sing romantis. Romantis. Teko di. Seliramu nate ngandika tresno lahir terus sing batin. Dicium sik tangane. Kayak anak ae karo Bu. Sae kengisoran dadi angel. Angel. Tembakangan tutuk nih. Kok iso mencolot lho. Kok kaya kuat. Gusti Allah. Wawut tok. Wes, wes kayak kono wae ya. Wes. Anu ya, tembakangan. Oke. Mundut mau ya. Son joget ora iki? Gak. Aku tak menikmati suaramu karo nduk niken sik ning kene. Oh ngono ya. Ketae apike lampune dipateni ora apik ketae. Aku. Yo. Panjaran sari Kadek pesmaknya karena kejuatan Aduh retno bermorong isop sarine si kumbang iku antuk sejatine madu sirate rasu mitare akar harapan laju iberi lumayan Dados niki mengke para Pandhawa badhe nganakaken wujudipun sesaji Raja Suya, Gus. Iya Kakang Semar. Kabar wis mebar pawarta swarata yen to para Pandhawa bakal ngadani upacara syukur kunjuk marang purbaning Gusti kang kawekas. Dene syarate kang cacah ana 3 wis dikawuningani dening para Pandhawa. Dina sak mengko Harjuna Kakang Mas Werkudara dalasan Kaka Prabu ing Dwarawati tinang gendah ngupadi syarat angka 3 ya kuwi tumbal Ratu Angkara Murka. Mula dina sak mengko Panakawan ayo ndak kanthi tumujuaning Praja Magadha kanggo srana hanjanggepi syarat sarana lumadining sesaji Raja Suya iki Kakang. Sumangga kula dherekaken, Gus.
Miyat langening kalang iwan aglar pandamun sar ong tinon ler kekonang surem sorote tan padang kasor lan pajaring purname gegono dasare mangsa katiku Werkudara lan Janaka mandhek luwih dhisik ya Di aku lan Siadi sakloron wis tumekaning tapel wates negara Magoda ana ngarep iki ana wujuding gunung kang ingaranan Gunung Setyaka nanging ing kene sing tak rembug dudu perkara gununge nanging sawangen ana dhuwuring gunung kae ana tambur kae jenenge tambur Kyai Gurnita apa tambur Kyai Gurnita mau bebayani mangkene ya Di sapa wae kang wani mlebu ana negara Magoda waton wong kuwi saka njaban rangkah tambur kae bakale muni dhewe tanpa tinabuh Werkudara kok iso mangkono larah-larahe kepiye mbiyen negara kene ratune jejuluk Prabu Bryudrata Prabu Bryudrata kagungan garwa loro kang sesilih Retnadi lan Retnadati 10 taun anggone omah-omah nanging durung pinaringan putra bingung bilung-lungan penggalihe Prabu Bryudrata wekasan mentar saka Praja Magoda saperlu teteki Brata mapan ana madyaning alas saka wanter nggenya Semedi tumedhak dewa saka kayangan Sidik pangudal-udal pukulun Bathara Narada maringi wujuding woh-wohan saka kahyangan kang denarani pelem pertangga jiwa karepe para Jawata pelem mau kena kinarya sarana garwane Prabu Bryudrata bisa anggarbini saka bombonge Prabu Bryudrata awit wis pinaringan pituduh tanpa pamit berabat bali ana negarane Magoda sakwise tekan negara Magoda Prabu Bryudrata wis dinteni kelawan garwane sakloron kasare wis ditinggal sewulan kena kanggo titikan wong wedok nek ditinggal sing lanang kesuwen rasane kangen terus ning awak ya rasane gatel kabeh ngerti sing lanang bojo loro ngenteni ndek ngarep lawang sijine lawang sisih kiwa sijine lawang sisih tengen ngono ri tanggur nganggo daster jero daster blas ra gawe apa-apa lho monggo dastere semrawang ngono kae gek semune rada digrujuk banyu wekasan pelem pertangga jiwa diparingke kelawan garwane ya kuwi Retnadi karo Retnadati bayangno peleme nggur siji dinggo royokan bojo loro iki satemah pelem disigar brak dadi loro siji diwenehke mbok wek siji diwenehke mbok nom bar mangan pelem langsung nggarbini ya kuwi 9 wulan 10 dina mekaten Kakang Prabu ya bojo loro meteng bareng 9 wulan 10 dina sak banjure bayu mau lair saka garwa kekarone nanging wujute separo-separo ora sak lumrahe manungsa rumangsa lingsem utawa isin rasane Prabu Bryudrata ing ngatasé Ratu Gung Binetara duweni anak sing wujute separo-separo bayi mau banjur dibuang ana tengah alas
bayi mau ditemu karo wewe wedok sing jenenge Nyai Joro. Bayi mau rinumpaka kelawan Nyai Joro, bayi separo-separo digathukke plek dadi siji, dadi manungsa lumrah. Njur karo Nyai Joro, bayi mau diparingi tetenger, Joko Slewah ya Joro Sando. Wiwit cilik Joro Sando ora tau srawung karo menungsa, ning srawunge karo bangsaning Satuwana. Simo, Banteng, Srenggala lan sapanunggalane. Mula ora mokal patrape Joro Sando kae wengis amarga wiwit cilik srawunge mung karo kewan. Nuju sawijining dina Joro Sando mau takon karo Nyai Joro, "Mbok, sak temene iki wong tuaku sapa?" Diwangsuli karo Nyai Joro, "Kowe kuwi anake Prabu Bryudrata, Ratu Negara Magoda, nanging kowe dibuang ana alas kene." Krungu dedongengane Nyai Joro muntap si Joro Sando. Nganti nglabrak tumuju ning negara Magoda. Ketemu karo bapakne. Joro Sando ora gelem nyembah, ora gelem basa, malah ngangkat wujuding pedang ligan. Dase bapake dibabat nganti tugel tel, mati Prabu Bryudrata. Ora tekan semono. Kulite bapake dibeset-beset, kulite dadekke tambur, ya dadene tambur Kyai Gurnita kae. Mula yen ana pawongan sing liwat sak kiwa tengening kene, tambur kae muni dhewe. Upama bisa tata jalma manungsa, Prabu Bryudrata kae kepengin sampurna nyawane. Amarga sukmane isih nglambrang durung bisa bali marang mula-mulanira. Lah lajeng kados pundi serananipun supados Prabu Bryudrata saged kasampurnakaken suksmanipun Ka Prabu? Janaka saged sanget boten negakaken panandhangipun Prabu Bryudrata wau Ka Prabu. Tibanana jemparing jebolen tambur kae. Kareben sampurna manjing ana kasuwargan jati sukmane Prabu Bryudrata. Prabu Kresna, Raden Bima, Raden Janaka, banget panuwun kula. Pranyata paduka pepethinganing satriya awit saged ngentas panandhang kula. Babagan katentremaning bawana kula titip anak kula pun Joro Sando dumateng Prabu Kresna. Sumangga anggenipun badhe murba kang sarta masesa Sang Prabu. Sampun sampurna sukmanipun Prabu Bryudrata. Ya Dimas, ayo enggal nutuke laku. Sadurunge mbacut si Adi Saklara entak kanthi anamur laku dadi Brahmana. Amarga sak wengis-wengise Joro Sando isih ana becike. Ya kuwi ngajeni marang sipating Brahmana. Pun kakang bakal salin tetenger ya kuwi peparab Begawan Kesawa. Aku uga salin jeneng peparab Begawan Jayalaga. Kula peparab Begawan Kumbang ali-ali. Bagus. Ayo enggal lono lumaku.
dusun Prehaten pas paku mijil tuku dahan tanpa karya sekang rinemakan Gusti leweran keringetmu krenggosan napasmu togok melayu-melayu gawe kaget ana apa unjuk uning sinuwun sajroning perang gegemburan Prabu Amsa dalah Prabu Dimbaka dipun pejahi kalian Ratu Mandura Prabu Baladewa lan panenggak Pandhawa pun Werkudara sinuwun iblis lalat malane ngelak leketeking jagat gelah-gelahing pumaswaning jajalan sukertaning bawana kekuatan satria tanah Jorakna sinangga gampang kamangka mau bengi Jarasandha ngimpi kang kurang prayoga tinemune jebul Hamsa Dimbaka sing tak anggep tangan tengen lan kiwaku wis pepes tok kula wonten dawuh goleke juru nujum sak magata klumpuke sendika Juru nujum iki nggih. Jenengmu sapa? Nami kula pun Begawan Among Gati. Among Gati. Nggih. Coba werdekno apa sing dadi pasupenaning Jarasandha. Paduka nyupena menapa Sang Prabu. Aku ngimpi yen to negara Magadha kene tetaman banjir bandang lan ringin sak kembaran sing rungkat saka oyote. Kabeh pangimpenku mau werdine apa Among Gati? Banjir bandang ingkang anempuh punika merdekaken menawi negara Magadha badhe kedatengan mengsah lan ringin sakembaran ingkang sol saking oyote punika mengku werdi kamukten kang sarta kawibawan paduka badhe rebah badhe rubuh mila paduka ingkang ngati-ngati kedah ingkang eling lan waspada Prabu Jarasandha dikon merdeke malah mecang kaya wong kerang bangsat. Golek meneh. Nggih. Sapa iki? Nami kula Sabun. Kowe ya juru nujum, nggih. Omah kula Desa Pisang. Werdekno pangimpenku Magadha kene ketaman banjir bandang lan ringin sakembaran kang rungkat saka yote. Ngimpiku mau kabeh tegese apa?
Kula jarwani pangimpen paduka menika mengku werdi. Mbok menawi umur utawi yuswa panjenengan namung kantun sak siliring bawang, paduka kedah tata iki padha wae. Isih ana ora? Pun telas. Golek neh, ora golek tak biabat gulumu. Aku ngimpi negara Magoda kene kedatengan banjir bandang. Ringin loro sakembaran rubuh merga kesempyok banjir bandang. Kuwi tegese apa jero Jum? Sego. Lho. Sego piye to iki? Kuwi jane bangsane ngopo? Ngimpiku iki werdine apa? Ngapunten kula nek perkara merdekne ngimpi mboten saged. Nek kon jenengan wonten undangan slametan bunduren apa kunjungan ngoten. Iki yo padha ae wong genah malah dikoren. Piye? Mbok pendem bathange? Mboten. Ora usah, pakake kirik wae. Golek neh sing pungkasan. Karya wangsit pindha kumbang ajaping tawang iki ana brahmana cacah 3 mara gage tepungna sapa peparape brahmana katelune Sudyamastani Sang Prabu peparapku Begawan Kesawa sing gagah gedhe dhuwur. Aku Begawan Jayalaga. Kula Begawan Kumbang Ali-ali. Mapan kebeneran. Jarasandha bubar wae nyempena mbok menawa kraton Magoda kene ketaman banjir bandang. Banjir bandang iku Hanjalari wit paringin sakembaran rungkat saka hayate. Kira-kira pasupenan kuwi iki mengku surasa sing kepiye mara gage jlentrehna. Jlentrehna tanpa rasa riguh lan pegewuh panemban. Sumrupa Sang Prabu. Banjir bandang mengku werdi bebaya. Paringin sakembaran kang ambruk mratelakake adeking Nalendra mila Sang Prabu. Mumpung dereng kedlarung monggo kula kanthi manembah manungku puja mring purbaning kang kawasa. Nyuwun sewu. Paduka Sang Prabu ingkang badhe ngadani wujuding sesaji Kalaludra nyembelih ratu cacah 100 negara. Kula aturi murungaken. Nanging awit sedaya kala wau boten badhe kasembadan ning malah ngelak mangsa mbujung wanci rebahing kawibawan paduka dados Nalendra. Setan kowe.
njentrehke pangimpenku monggo. Ning aja pisan-pisan kuwi nyenggol babakan Kalaludra. Merga kuwi kapitayanku. Tresmak bathok mata mloro ora ndedelok. Jebul yen mungu gemi kapitayanmu babar pisan ora nglandhepke kawaskitanmu. Jarasandha. Sejatine aku dudu Brahmana, aku Ratu Ndarawati Prabu Kresna. Pamonging Pandhawa. Dene ana mburiku iki panenggak Pandhawa Werkudara lan panengah Pandhawa Si Arjuna. Ayo arep apa kowe? Ya. Ikian. Bojleng iblis laknat padha kekucekan. Iwak kecemplung wuwu tangeh wisaning mlayu. Ayo keroyokan Jarasandha. Ora watak satriya tanah Jawa main keroyokan. Pilihan siji ngantarane wong telu iki. Sing gedhe dur kon ngadepi aku Werkudara. Kowe sing dipilih Yayi. Metu tak blingkat nyawane. Kanjur ora kalah. Loh, lah kok mundur? Leren. Si Adi mesti lali dongenganipun Kakang ana ngarep mau, gitu. Jarasandha linahirake lantaran sigaran pelemper tangga jiwa. Sandangan sing pating gedubel kae kanggo nutupi pengapesane. Yen si Adi tanggap apa sing tak kandhake iki tak kira ora perlu ngentekke tenaga anggonmu ngrampungke si Jarasandha kae. Noyah nayuh Baskara Titi mangsa dupemut pring pengapesaning Sang Jarasandha risang Werkudara ngetok karo san kang pungkasan giya kadengkek bangkeane dadi lan patine sirna Sang Jarasandha.
Arto mredar tamtu tamtuning utama titi sagugure Jarasandha nom-noman kang sumusul nyedhaki kunarapane Jarasandha kowe sapa Kisana? Kula putranipun Prabu Jarasandha nami kula pun Jayatsena. Kowe arep bebela patine wong tuamu babar pisan mboten. Kados sampun sak terpipun Kanjeng Rama Prabu Jarasandha nampi karma ingkang kados mekaten. Sayektosipun boten kirang-kirang anggen kula suka pemut nanging Kanjeng Rama boten dhahar atur kula. Syukur kalamun kowe ngerti marang kaluputane wong tuamu. Magoda kene dadekno kamuktenmu magoda kene wiwitana nandur bebuden kang rahayu. Ngestokaken dawuh sinuwun. Luwarana ratu 97 sajroning pakunjaran sandhangana sandangan sing becik krana bakal sun kanthi marang Praja Ngamarta ngadani sesaji Raja Suya. Nok-nok dhateng sendika Dara piye? Ayo enggal bali ana praja. Lewat tepining lepen tempuran kang bening tirtane Werkudara ngestokke dawuh Kresna Kakang. Gumaling si cincin kuling cakune kurang ramalungi matandane wajine masakat enjang simang pancerita mencorang lemanajan nek kerajaan Melayu Tumajan Makassar. Putu Prabu, aku eyangmu Prabu Matswapati kang makili Nalendra 100 negara kanthi lila legawa kang sarta gambiraning manah. Wis nedya nyembadani undangan nanggone para Pandhawa ngadani upacara syukur Sajraja Suya. Poneyang uga mangkono Putu Prabu. Poneyang ing Talkanda makili para Brahmana 7 wis sawega ngidung suci mantra rahayu. Tandha tarima kasih mring purbaning Gusti Kang Maha Nasa. Ayo mara gage enggal diwiwiti adicara sesaji Raja Suya iki, Ngger. Urwa Madya Wasana upacara sesaji Raja Suya sampun kaleksanan. Pramila saking menika dulur Pandhawa dipun sekseni sesarengan nggih. Sampun kasembadan anggenipun ngadani sesaji Raja Suya rak nggih ngoten. Kanthi wontenipun sesaji Raja Suya Prabu Puntadewa pinaringan gelar Ratu Samrat, Prabu Kresna pinaringan gelar Pamong Agung. Geger Jawi.
dipun tepangaken kula Ratu Cedi Prabu Supala. Kula mboten sarujuk wontenipun sesaji raja saya menika. Prabu Puntadewa diparingi gelar Ratu Samrat, Ratu Agung. Sing agung niku napane? Ratu kelemar-kelemar kaya laler apa maneh Prabu Kresna. Dinobatke dadi Pamong Agung. Wah, saya gembelo ndase. Kresna kok Pamong Agung, mantan maling, mantan gento, dikira Supala ora ngerti sejarahe Ratu Ndwarawati. Begal rampok kecu titir kidul Narayana, titir lor malinge ya Narayana. Kaya ngono kok Pamong Agung. Yen aku kon ngajani Kresna Supala kabotan. Ning yen kon ngidak-idak ndase Ratu Ndwarawati, tak warai carane. Eleng-eleng Prabu Kresna titise Sang Hyang Wisnu. Ora rengu ning malah gumuyu jroning kalbu. Mireng sumbaring risang Supala. Eseming lati Ratu Ndwarawati mahanane murep ponang Jaja. Dadak sakala Kyai Cakra Baskara ingkang mubeng seser dasare saklapa gedene. Medal saking telenging Jaja sigara lumayang ngener marang janggane Sang Supala. Amung sagebyaring tatpit Punang Cakra wis mungkasi gesanging Sang Supala. Katingal tugel tel sirah gumlundung aning jerambah. Ngaturaken pangapunten kang wayah nyuwun pangapunten menawi damel gugup garagapan ingkang sami lenggah. Ora dadi pangapa Kresna, aku wis ngerti sejarahe Supala pancen kodrate kudu mati ana tanganmu. Sing luwih wigati sesaji raja saya iki wis bisa kasembadan kagelar. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Inggih kula nggih tumut nyekseni. Sing becik dadya patuladan kang ala kagilesa anut lakuning jaman. Lelakon Pandhawa syukur saratri king kinarya kaca benggala. Sak beja-bejaning jalma manungsa ya kuwi manungsa sing sabar lan narima sarta tansah ngegongaken ing raos syukur ndara paripurna.